Ajat. Semoga sukses sampai menjelang selesai nanti. Wabil khusus kanggo Bunda Yuli Mas sedurekula sing duwe kawasan Jimpre. Iya. Bapak tonone keding sing paling setia kelawan Bunda Yuli. Bunda Yuli sing duwe pemikat sukma. Hayang apa sih? Pengen beru. Jawabir. Ya upana dalam kan. Kanggo papean dokone keding sing paling sayang sedurule. Abdurrahman Pengairan. Kang Tono. Kanggo sing duwe toko lulu. Sing paling wedeng. Kanggo ngormati sing duwe video setting. Ibu Sutari, Bapak Sarman, sing duwe pohon duit. Kanggo Bunda Avi, sing duwe cantingan, Mama Niken. Kanggo Bos Taiwan, Nok Yuri. Suruh hilang cahayane, sepilang kasuarane. Rasa sungguh Bunda Yuli sepeninggalan ini. Bayangkan nek Kang Tono ketatonan baik. Kang hormati sing duwe hajat, ini tuan rumah majikan sepuh Bos Taiwan. Dalam Bunda Yuli sudah kawasan semua yang lagi nonton sandiwara. Bos Taiwan, Bos Taiwan. Apa guru wali yang kanggo Bunda Yuli, Kang Tono Neketing. Bunda Yuli, Bunda Yuli, Bunda Yuli. Bunda Yuli, bayangnya matur kesuwun Bunda. Kepadane Bunda Yuli emang suk masun ke siksa apa tambah nih. Guru bilang lipa patono kekawan mimpi. Kelingan bae Bunda Yuli sampean siji. Kanggo Bunda Yuli kawasan Jimpret digilir kanggo mang Soliki. Aduh kakak tulung aja nyakiti badan siji dadi susah ngati. Ibu guru jujur, karo bapak guru.
waria di ketik sing gue pakanda tidak kawan pakanda sedulur sipani keman eh bapak tono singnya kawasan jimret bunda yuli mimi tuan rumah mama tuan rumah yang memajikan mama ketik di spirit lawan sampean supaya semangat juangnya sampean kanggo mlebuh ananing sejrone kraton dalam Mataram. Kapan saat kang tepat anggone sampean nuju ning kraton? Sakaton. Ya Allah. Aduh. Kodiket Kang Mas. Kin mau urusane sampean ya Kang Mas. Ditinggal ya sampeane ya. Sing hati-hati. Siapa iki? Ngawati duit. Takoni dhewek. Sing hati-hati sampeane. Iya iya. Astagfirullahaladzim. Ajak kurang ajar sir. Sampean bu dianggap ning kene ini tempat hiburan. Mas sampean bu teka-teka main pukul main gebuk mas. Ora tak kondingin. Pada ketembangan pada jejogedan dianggap ning kene ini tempat ketembangan. Aduh. Wah. Wah. Undang siapa? Batur batur. Luar mulai di batur ya. Iya. Ropok kita. Wah. Iki wah iki wah. Ana apa sih? Ini batur ya. Baik. Oh, pin batur. Udah tenang urusan gua ini mah. Sampean batur. Adep piwa adep. Oh. Batur mah. Batur bocah kuat. Iya yakin. Aduh mau aja ngomong batur ya. Aja maning batur nembe siji. So, maaf. Ayo wong sedesa kok ngerobok kita. Udah aja. Maaf Mas, maaf. Rek, cerek. Arep pada dadi jagoan sih. Maaf. Awas ning kene iki duduk tempat sembarangan. Pripun sih? Kin di tempat yang putri dalam cukup. Eh, meneh lah tulung anak kita iki. Maaf sih. Iku pemuda ku. Oh, siapa bature maning ya? Bature kita kono. Bature? Bature nang ayo wani mah. Hei, sampean bature? Hah? Bature sampean. Duduk. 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 Sing ya, bener. Kenal be ora. Oh ya wis maaf ya wae ya. Iya. Aja bohong. Yakin. Wong urip beli kerabat. Temenan Mas Batur, temenan sing sing kampung Batur. Pengen nari utang beli lok dupai sebab beli cucur. Aduh ya wong sakengan. Ngomong Bature nyatane kin diduduk. Bature pas sing kampung bareng. Sing bener. Yakin. Kurang ajar. Mlakune gak bareng. Eh, Bature tak duduk sampean. Duduk kita mah amene gak mulai Batur kita. Bos bandeng sing karang anyar. Ai duduk. La ilah lo. Kita mah dagang pager. Maaf ya, Wak ya. Aduh, aduh. Maaf, Mas. Iya, Mas.
Aku mah bature. Aja ngadu. Kita itu batur. Aja kurang ajar urip mah. Batur. Aja bobat. Yakin. Ayo. Bagus, Red. Biang dendana kan mau menjelut, Red. Menang aja melu-melu. Wis bature. Hah? Bature. Bature. Iya. Siap. Siap, Jenden. Jenden. Main bak-bak baik jaman sekian wong bugi wongku kena hukum huruf li gimana so nang perkara bodoh ya segebugan 10.000 murah temen sirat murah ya 5 juta wis nanjak tah wis nanjak 10.000 bebiang orang kena kena ngobate aja sembarangan iki sing duwe wilayah oh sing duwe wilayah wilayah wong wong kene kinki wong teluk ki bature kono bature oh, termasuk bocah nom kieun nah majikan heh los meneng aja melu-melu ya ora los los bocah ndi sira Gunung Kidul mas oh bocah gunung iya paingan beli ngerti ning tata etika bocah gunung nyatane ya iya bener bocah kampung iya beli mengenyam pendidikan maksudnya durung malam imangan sekolahan lah kayak rayap sampein wis untuk pirang sekolahan di pangan sampein arti ini durung pernah sekolah pengene oh pendidikan itu merata mas pembalasan mas ayo warna kita mana kok aja guyonan guyonan apa aduh-aduhan berarti apa sampean beli sekolah sih raya sekolah wes beli mungkin bagian yang kampung gak ada sekolah kan ayo apa mas yuk ngara diri yang mana aku aneh maki ya ayo bong orang dua salah lagi apa-apaan bocah mampus mampus tuan makan senjata walik apa sih maksud tuan makan senjata prinsip senjata makan tuan ayo non lagi apa-apaan jare dia aku lagi apa-apaan tak konana balas dendam ya kayak udah aku bener aku aja didengur-dengur lagi apa sih wa dibenahin ya tema ya jeneng kono bakal dirawati mah wis benahi pe wis benahi dirawat aja maning-maning rawati ning war wis dibenahi mana setan jadi sira bocah gunung kidul bocah gunung mas arane umbar umbar iya mung saumbar-umbar mung hari kuen si jine iya takunana dewek siapa sampean kita ya. Raden Raden kinumbar Raden umbel aja guyon iki sakit yakin ceret ceret bocah kini kiki mau ceret jare si jine maning curut la ilah lo curut ploncong gusti oh tukang guyon mungkin ki ya iya kini selawas-selawas kini titenane nembe kasih kene ki mau ki guyon bay ini tadi kita bayar pasang lagi iya kok aja-aja luru pangane ladang guyon ya kita mau setor listrik pakar guyon ini ngempani anak rabi guyon ya sampai pada kuliah gak kita malah ada guyon oh usahane guyo tutu gena ya apa sih tutu gena sampai kan? Modar guyon lani kalau mati kita mah laka wong talil kon guyon kabeh ya ampun jadi kin bener wong telu sing Gunung Kidul ya berarti kin ki wong telu ki kabeh ki pokone blindeleng ana tulisan tulisan ingin dim beli bisa baca beli bisa nulis nyatane bisa waca bisa nulis senajan aku lawang kampung gini gini kene ki tempat terlarang ngerti maksudnya duduk tempat sembarangan gini ki tempat yang para putri ya kula ku manjing Minnesota bilang tulisan yang lawang gak ada mas. Bisa baca bisa. Oh ya bisa lah sing loro bisa baca oh ya ngelotok ya apa muni nih tulisan yang kono selain orang tidak boleh masuk oh selain orang tidak boleh masuk iya kenang apa pada manjing merene oli nulisnya siapa sih mas disun sing nulis lo kenang apa sampean takon sih sebenarnya kan bawa wong nulis segerungin nulis kan dipikir dingin bahasan dingin
bahasa nasional, bahasa persatuan, bahasa Melayu. Selain orang tidak boleh masuk, ya. Lamun jare wong cidedele, jare wong kenene. Iya. Baka selain orang tidak boleh masuk, jare wong kenene, sejene wong beli kena manjing. Hari kula wong duduk. Uwong. Ya wis manjing. Lah, kita wong duduk. Uwong. Lah, ya manjing kita uwong. Salah nulis tapi ya. Lah. Dipikir dingin coba. Orang tidak boleh masuk. Nah, sejene uwong beli kena manji. Nah, bareng kene uwong wah salah. Eh bener lah kok kon mama guru Waryadi sih nulisku. Anu kan sekolah ga kayak kayak mah mangkat sing umae bae. Oh tukang terminal mah karo bangir. Jadi beli pinter-pinter. Iya. Bakal lawannya pinter apa? Bodoh. Oh goblok. Ya, iya goblok. Iya mas. Kurang aja. Alah. Wis saleni tulisannya. Oh diganti. Wis tak saleni. Priwen diganti nih. Din meganti tulisannya. Monine. Monine priwen. Selain ketek tidak boleh masuk. Oh. Hebatnya mas ya. Hebat. Iya. Muridnya siapa dingin? Muridnya siapa? Muridnya Pak Guru Waryadi. Oh itu wong anak-anak. Masih bahasa persatuan. Masih bahasa Melayu. Jare wong kene nih. Jare wong kenene, iya. Bakal selain ketek tidak boleh masuk, sejene ketek beli kena manjing. Oh, jadi sing manjing kene berarti bakal sing ana kene ketek kita. Dia termasuk sirah ketek. Un ketek, an ketek. Ada. Sing ngomong bibite ketek. Bibite ketek. Ya iya, ketek beruk berarti. Buruk-buruk kan? Sing kaya ngapa pak? Wih, untungnya jauh-jauh. Sing bokongnya? Sing bokongnya kapal lagi nemblek. Salah mantep, ini tulisan ki. Ah, ya mumpu. Eh. Selain ketek tidak boleh masuk. Sejene ketek, beli kena manju. Wah ketek melulu. Alah, isinin ya pak. Oh, lama kerungu keteknya mau dicakar. Petugas gana sing goblok ya. Isinin, barangnya pake isinin ya. Maning, maning, maning. Kurang ajar. Priwen mas. Tulisan goblok sirahku. Oh. Ini sih, ini mengkenen salah. Mengkonon salah, goblok sirahku. Ngomong siapa kalau? Dasar nah, tulisan goblok. Tak konon. Eh mas, mas. Sampai ngomong siapa? Napsu ning tulisan. Kirik sirahku. Eh sampai ngomong siapa? Bajingan sirahku. Ada. Tikus buduk. Ada gatel kabeh. Intel buah sirahku. Gemeten. Buah kedi. Siapa sih dubangi? Siapa sih dubangi? Aja blenak Jawa. Iya. Kita lagi nafsu ning tulisan. Oh, ngubangi tulisan. Tulisan sebi bener mengkenen salah, mengkenen salah. Lah, kodin. Sing nulis siapa? Kita, sing nulis kita. Oh, jadi sampean ngubangi tulisan, sing nulis sampean. Kita sing nulis. Ya tulisan mah bersalah berapa ditulis sampean enggak gelem bae. Jadi sing salah ya sing nulis. Kita sih bisa nulis. Si salah sampean si nulis sih. Tulisan mau beli? Ya beli salah dengan tulis apa yang gelembai tulisan mah. Oh berarti kita sih salah. Salah. Aduh maaf tulisan. Allah. Allah. Maaf ya. Jaluk pangapura tulisan. Allah. Ini edan kayak kau nanti. Bukan kita liwat ninggalan jaluk duitnya ya. Iya ada bapak tuan kayak bapak tuan nih. Ampun anak baik petugas yang kayak kau ya. Wis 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 wis. Dian. Kenang sanksi hukum. Sanksi hukum. Anu hukum itu. Wong telu kenang sanksi hukum. Bisa nekula kenang sanksi hukum apa sih nggak disalah ya mas? Lancang manjing tempat kian diperintah siapa sih? Kula manjing ning tempat kian memang langkah sing merintah. Iku karena tujuannya kula dewe. Arep endi? Arep ning keraton dalam Mataram. Ya iki lingkungan keraton. Ya justru lamun sampean salah sewijining petugas kang mengayomi lan melindungi rakyat, tulung antarakan kula mlebu ing kraton dalem Mataram. Tujuane arep napa? Pengen ketemu karo Rama. Oh, wong tuane ana ning kene kono. Ning kraton Mataram. Bapak nira meneng ning Cirebon apa ning Mataram? Mataram. Ning kraton. Iya. Apa bener iki ya sing dadi saksi? Aduh, sing gunung kidul tak kamene iki arep ngleti wong tuane ana ning Mataram. Bapane ning Mataram. Bapane Mataram. Sapa bapane ning kene? Sultan Sayyidin Panatagama pemimpin dalam Mataram. Astagfirullahaladzim. Oh. Kaget sampean. Darane sembarangan. Aja lancang sudah ya.
ora semata-mata kula lancang, memang iku kenyataan sing sebenarnya mas. Yen Sultan Saidin Panatagama anaknya beli loro beli telur. Cuman sawiji. Siapa iku? Isun anaknya. Jolang anak Sultan Saidin Panatagama. Sampean anaknya Sultan Mataram. Anaknya Sultan Mataram itu. Wajen sedulur berarti. Sedulur ya wak. Tunggal bapak sejen. Sejen pok. Oh. Berarti kita kudu priwen. Ngampura. Ayo. Ampura, Dek. Oh. Wajib bari wong ngampura. Jaluk ampura bokat kula. Dulur sampean kene. Apa iku? Buka kangen buat jaluk ini, ampura. Bu. Maaf, Dek. Salaman. Iya. Kita kok kon salaman karo sira. Iya. Kurang. Iya. Astagfirullah. Sedulur, Den. Sedulur. Najis menyentuh tangan durhaka. Astagfirullahaladzim. Apa sih? Durhaka jiwa. Umbar. Nanti. Berikut wong telu kabeh yen masih pengen selamat uripe. Balik kowe. Oh, segera nyingkir sing tepat kene. Balik sing tepat kene. Ada kosiden, Den. Iben aja nutupi amarah. Ada dia di Den. Nyingkir. Padha ben nutupi amarah nafsu. Kurang ajar. Tolong mataran. Tadi korban yang lebak ki. Tolong. Petugas mataran dulu. Mas Jolang. Untung Rama gereja teka merene ya. Lamun ora gereja sira bakal cilaka. Apa sih ribut-ribut karo bocah sing ora dikenal? Sampean ki ganggu termasuk ya Rama? Ganggu. Wong anak-anak lagi gulet diganggu. Ya lamun langkah Rama sira cilaka, Ger. Cilaka priwene? Ya buktine sira wis dadi sorje. Dianggepe ya pasti dipateni ya. Kalah konon. Ya iya. Kalau sen wong tua. Kun kurama teori ne wong gulet. Siasate wong gulet ku mengkonon. Jadi engkone mah menang ya. Metung sor dingin to lima tung dhuwur. Iya. Ayo dilanjengaken pusakane. Mendek kena kana bocah. Aja maring malingane anak sultan nggih. Oh. Nganjingnya pusat kabeh orang manjing-manjing. Selempang. Nah, anjing dorong. Wes, dorong. Wah, anak sumpel ya kuno. Ngalot Rama. Diketrok. Dimpos. Aduh! Wong tua tembelek pokoknya. Nang apa sih? Wong bulungan keris kon dimpos ya kelilipan Rama. Kelilipan. Usi, main dia kali. Kian mancing sing mata kini. Sing jero mata. Tadi wong si raja sobut temen ngejar. Wong beli sobut mah beli duit Rama. Aja mengkono ngejar ya. Artinya aja kumadiran anak yang sultan ribut maning Mas Jolang. Ribut maning Mas Jolang. Kian maning karo wong ora dikenal gawe geger ya. Anak bocah aku. Aku priwe. Hari mau nih mah bukan bocah bener sama kula menek. Iya. Terus? Tak takoni. Barang tak takoni ku bocah gunung. Bocah gunung? Sing gunung kidul. Arep luru kerjaan. Duduh Rama. Arep apa? Ngoleti wong tuane. Wong tuane ning keraton apa ning kepatian? Ning kene ning Mataram. Terus siapa wong tuane? Siapa sunarane? Arane Umbar. Wong tuane siapa? Wong tuane arane jeng aku anaknya sampean Rama. Astagfirullah. Ulane kula nafsu. Bocah ngaku anak Rama Sultan Saidin Panatagama. Pelecehan gunung. Ya pelecehan Rama. Merusak citra nama baiknya sultan ya. Kula masih diwatiri aja mata-mata. Mata-mata wong sing. Wong sing gunung kidul Rama. Oh. Sebab nalika kula bertindak ning Mangiran Om termasuk sing gunung kidul ya anak Rama. Coba aja kelihatan ditimbali kon merenek. Sapa nek? Bocah mau
umbar. Bila perlu diceblosakan ing tahanan, lamun iya dadi mata-matane mangirana. Kon mrene. Iya. Koyo mbus mlayu ado kaya-kaya. Aduh. Wis kok sampeane meneng ning kene. Iya. Tak undang Ramaya. Tak tunggu ger. Paingan perasaan ora enak. Anggur-angguran wong aku. Masuk. Dadekin bocae. Coba dengak. Apa bener saking Gunung Kidul? Nggih. Atau sing Gunung Kidul ana tujuan manjing telatah Kota Raja Mataram? Nggih, wonten tujuan. Aduh, ora ketemu, Rama. Wis, wis. Langka beli ketemu. Wis iki. Jadi ada sing Mataram ana keperluan ing keraton. Nggih. Tujuane menghadap Sultan Sayyid Panatagama. Goleki wong tua. Goleki wong tua. Aduh, apa sih yen bocah kan? Dudukin mah bature. Bature. Eh bature iki mah bature. Dudu sing golek karo Mas Jolang. Dudu. Tapi pada bajen goleki bapane. Aduh aduh tiru-tiru maning. Arep goleki bapak maning. Goleki bapak kita. Ning ndi bapane? Ning Mataram. Ana ning kene maning. Heeh. Oh, berarti bapane ning Mataram maning. Iya, pada karo umbar. Iya, pada. Bapane ning kene ne ning ndi kerjane? Iya. Kerjane ning perapatan lampu merah. Perapatan ning lampu merah. Iya. Lagi tugas ono. Lagi tugas yang kono. Oh, berarti wong tuane bapak polisi ya. Ah, duduk. Gawa senjata. Gawa. Hah, polisi berarti. Gawa senjata, Bang. Gawa. Gawa senjata kan? Gawa. Menenge ning lampu merah. Iya. Ning perapatan. Perapatan. Berarti wong tuane polisi. Duduk. Lalu lintas. Ah, ora. Ya mantuk gawa senjata. Gawa senjata. Pistol, pistol. Duduk. Cik, duduk. Senjatane apa? Senjatane batok, kadang-kadang rantang. Terus-terus priwe? Paringan, Pak. Loh, indah, paringan. Ana beli ning kene. Wes, tukang ngemis mung konon kuis. Laka. Langka wong ngemis dibasmi. Aduh, bapak ngendi ya? Eh. Kokon mrene. Dadi dudu bocah iki ya, Nger. Bature ra, Mak. Ayo diusir. Lah. Umbare kokon mrene. Kokon mrene. Den. Mana Nger, bos sebelah kana? Kokon semana ya? Iya, iya. Den ngirim iki den ditimbali, Den. Paingan perasaan ora enak. Anggur-anggur. Dodok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku ning pangapun. Wis yen berarti wong e ya. Nggih. Langka. Wis iki ana bocah. Endi? Nggih. Aduh. Punten Gusti. Kula ki ado sing Gunung Kidul ngileri panjenengan. Arep nagi utang apa? Oh, sampean ki samar apa sih pura-pura samar karo kula. Ini bature, kinki rama bature. Dudu, umbar dudu. Kabeh wong telu termasuk wong kion. Tapi pada baik tujuane. Wis takon ana mawon Rama Srok ditakoni. Samar priwe maksude? Kula mangilari panjenengan gak bakta putra panjenengan. Maksude nyakseni supaya beruh. Putra. Yen putra moniku yugane panjenengan den umbar saking Gunung Kidul putune Ki Ageng Wanakersa. Kalen sampai nalika panjenengan sehari Islam teng Gunung Kidul kawinan karo anake Ki Wanakersa kula saksine ceret. Astagfirullahaladzim. Kula corot. Dudu corot curut. Siapa curut? Ceret corot. Iya ceret. Ya. Oh, Rama ki kenal Rama. Ya 20 tahun Kang wis kepungkur pernah ketemu masih ngayarana Rama nek. Karo wong kiye. Iya. Ini pengene syari Islam ning Gunung Kidul arane Gal dudu Sayyid Panatagama. Masih Raden Kosim. Lagi bengen ya. Panembahan Senopati. Senopati masih ya kula batur sing baturi kula. Nalika isun kawin karo Winarsi saksi. Saksi kula. Wetengan Olili mbah ditinggal. Rama pernah duwe garwa, nggih. Oh, bengene. Karo anake Ki Ageng Wanakersa, Ki Ageng Gunung Kidul. Nalika iku ngandung. Ya gorongan Olili mangulan tak tinggal ning Rama. Karena kesibukan Rama dadi Sultan ning Mataram, Rama ora sempat teka merana ya.
Bojaya naniken. Wonten. Niki arane umbar asal ngaranane bapak tuane Kiwana Kersa. Asal aja mau nih diumbar baik, ingat petengan, wis takarani umbar. Nanti bocah. Den, den umbar. Hehehe, orang mamu tuh. Udah bikin ki anak eh. Anak keramang ya. Oh gak punten gusi, kin putra panjenengan. Anak sun putra mahkota. Kayak kayak tuan mu dia kin kayak pada. Hari tahunnya mah pada lahirnya. Pada? Beda bulan ya. Oh, kin mah bulan Jumadilamir. Jumadilahir. Ya Jumadilahir. Jumadingacir. Iya lahir. Ngacir. Apaan ini ngacir loh? Hah? Ngacir. Iya. Dulur dan dulur. Las terus mana. Anaknya ramah kuno kira. Maaf ya Barya. Apaan ini? Bukan mau dipentungi, maaf ya. Larang. Bagi larang maaf. Ya. Asal aja mati. Asal aja mati ya. Hmm. Jaluk pangapura. Ya wis. Bukan kula dudu anaknya sampean Rama. Kabe pangapura mah. Wah, maaf ya Wah. Sira sini kebuki pan. Orang pengen kok. Jaluk pangapura Wah. Beli lanjut bagi teman meja hijau wis. Pinggiran gebuk sampeannya. Ping papak. Berarti 20 juta, Pak. Ya iya. Tuntut, Pak. Wong mentung wong ku bayar. Bayar. Wah, maaf ya, Pak. Waduh, sayang anaknya pemimpin, Pak. Dedut beli. Beli duwe. 20 bae 20. Langka. 10 bae 10 wis 10. 10. Iya. Engko no duwe beli 10 nyelang dingin. Anak, wis kamu duit pun dingin. Ya, oleh 5 gratis. Gua dengan apa benar asmamu ger umbar pangestu dauri saking Gunung Kidul bener putune yang Wanakersa nggih aduh sing Gunung Kidul pinejane tekaning kota Raja Mataram apa duweni niat apa pengen kepanggih kelawan Rama Sultan Sayyidin Panatagama weruh lho ning wonge nggih dere lamun dipercaya isun wong anjenengan iya Rama baktos kaula putra panjenengan umbar Rama nger ora segampang apa kang dinucapaken marang saliramu sekalipun gawa saksi ya bisa bae hari saksi zaman sekian kan bisa disogok bisa disuap ya. Siapa wonga pengen ke aku sebagai putra raja, putra sultan kabeh pada pengen ngaku anak ya. Lamun sira pengen temen tinemenan den aku marang yugane Sultan Said Panatagama, sira kudu bisa buktiaken. Bukti ingkang kados punapa? Pusaka iki kang kasebut keagungan Mataram. Artinya langkau manusia kang brajatu mama aja maning ketusuk kegores mati sirna babar pisan sing diarani pusaka naga komala maksudipun panjenengan Rama cuman merangkana ana loro nggih sekalipun curiga setunggal ya siji ana ning isun loro ana ning eyangmu Wanakersa mekaten. Lamun eyangmu Wanakersa bisa buktiaken werangkane pusaka naga komala baru siratak aku sebagai yuganing Rama. Dados kula kengken nangledaken serangkai naga komala. Iya. Waktos kapan lan dinten kapan kula pangkat Rama. Gawa pusakane ya. Rama. Didas tau pangandika panjenengan umbar pada lengser saking ayunan panjenengan nang ledakan serangka naga kemala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wa, ayo balik takon serangka naga kemala. Balik kampung. Kotor gampang ananing bapak tua nih. Ayo punten gusti. Ya sana surang sono. Kambil kepangki balik. Kukulang antar niku. Wa, sampean maju kewek balik. Apa sih? Kok ngenteni kukusang?
Oh, lagi ngukus tah? Anak kukusan. Kukusan kedang? Duduk. Oh, kukusan golet? Duduk. Kukusan talas? Kukusan pirang-pirang, kukusan. Kukusan? Ya, kukusan. Ngeteni kukusan? Iya. Ngeteni bodole kukusan? Ini takkan. Serat lah, gisi. Maksa balik. Nggih, wasil mawon lah. Jeresuna jang inep maning ya. Aja nginep maning. Hari maksa balik ya terserah. Yo, pada bae karo ngusir. Benah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nang dolan. Iya, Wak. Dolan ya ning Bangkir ya. Sampai ketemu, Wak. Ake blengkep. Iya, iya, Wak. Blengkep cotot ning Bangkir ya, Wak. Iya, ning sama guru Waryadi. Iya, iya, iya. Aduh, ramak ki jalukane ki gampang bae. Orang ngerti sira bocah wingi sore ndek. Maksude pripun kono? Nalika sira tekaning Mangiranom ana belih kiwana kersa Ki Ageng Gunung Kidul. Ki Ageng Gunung Kidul. Iya. Wonten ramak. Berarti jelas musuhe Rama. Siapa manusane kang bergabung karo Mangiranom berarti musuh Rama. Tujuane takon werangka ning Eyang Wanakersa kon nusuk kembunge Wanakersa. Waduh, yen mekaten bakal geger Rama. Iya. Tapi Rama kula dirung yakin Rama. Pengen ngincangi lumakune ning umbar. Ajak saya pengen weruh kaya apa gegere Rama. Duh, umbar, tunggu umbar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senandung zikir jernihkan pikir, untian doa bersihkan jiwa, berjuta maaf ulah sajikan dumateng panjenengan sedaya, bilih sepanjang pentas Candra Kirana ing siang iki, wonten kelapatan kang disengaja ugang boten disengaja, agungen pangapunten sabudaya kelapatan, maklum pula manusia biasa. Akhirnya kula saking warga Candra Kirana mengucapkan tembang Jaya Laos Lempuyang kembang kuning arep balik gagelos kopengi mereme maling menyaksikan pagelaran Candra Kirana.